Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono. Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula basane karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean niku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong sabar, Gong. Gong sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cerewet. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antek tenan kowe. Lho, ya ngono kowe wani karo aku. Wis lho, biyen wani, saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos, kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gong aku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun kowe ora. Aja ngono kuwi le. Gong kok kandhane ngayal iki wis ngawur. Oh sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit. Koko Prabu ndadosaken kagiat raos sing manah. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong Koko Prabu jagat waisan niku Bathara Wayapta jagat. Inggih Yai. Menika kadidene sowanipun Petruk kaliyan Bagong Koko Prabu Mandura. Nggih. Menika sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Lah pun Kakang ya wis weruh. Petruk sowan ngabiyantara ngersane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah-ungguh tata krama, laku dodok nyembah karo ratune. Kuwi tegese kawula sing ngabekti karo ratu. Saiki jajal gagasen. Bagong iki derajate apa? Ing atase ratu kok dijak salaman anggepe karo kancane iki lho. Kaya ora ngerti tata krama, kaya ora ngerti unggah-ungguh. Gong, aku ora iso omong karo kowe to, melu kena ning nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh. Lah kowe ora tata krama nggo endi aku tak takon. Ratu kok tok jak salaman. Terus? Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat. Heeh. Dadi dhek ora mbedak-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane. Nyatane tak jak salaman ya ora duka, ora nesu kok. Sinuwun, piye Bagong? Sampeyan gerah penggalih. Ora Bagong, kuwi dadi rungokke. Wong cetha ora nesu kok. Kono sing ratu liyane kok malah geger iki ngopo? Lho, aku ki ora geger. Aku nyandani kowe unggah-ungguh tata krama. Sing jeneng salaman iku ya unggah-ungguh tata krama. Kejaba nek mau salaman niku tegese ra nggo unggah-ungguh, ora nggo tata krama. Ning kowe iki kawula, kowe kudune nyembah karo ratu. Kula wis ngerti rasa dikandhani. Wis, Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho rumah saku aku iki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok kula kawula ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinahi cangkem? Gong, aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngreksa aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngopo? Lho lah iya ning tata kramane ngono. Wis ta, kowe meneng. Lho, kok malah ngelukke aku meneng? Kowe iki melu aku Ha iya. Lah kok malah ngelekke aku? Petruk, dalem wis ta. Kowe iki wigatine apa matura? Iku nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Kula mboten iso swala. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba. Munggah ning kedaton iki keramike wae kaya ngene resike kok dinyak-nyak Bagong sikile ora nggo sandal. Kowe kok ora nggo sandal to, Gong? Jebol nang dalane.
jebul ning dalan pedhot semok terpaksa cekeran aku. Esuk meneh iki omong karo aku, matur tak tukokke ora. Petro dalem sinuwun. Padha kanthi raharja sapraptem nira Petro. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Petro ndak tampa. Pangestuku tampanana niki sangat anggen kawindadosaken jimat paripe. Ana kawan Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala sinuwun bekti kula kunjuk nggih pun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ponokan Petruk padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndrawati wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Ndrawati wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Petruk kanthong bolong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Wong edan Bagong padha raharja sapraptamu. Wong edan Bagong padha raharja sapraptamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi Nalendra nimbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, Mbaya wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora dundang wong edan. Aku kuwi nang omah disembah anak bodhoe, Truk. Nang omah dikajeni karo tangga tepare, nang kene dedan-edanke. Mbok wong ki ngajeni karo wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono Nalendra aku mung kawula terus menang edan-edanke kawula, ya ora entuk. Wah, bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok didan-edanke. Wah, wangune lara ati tak unekke edan. Lara ati aku ndek perasaane. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong Bagus dhewe Bagong padha raharja sapraptamu. Cah Bagus dhewe Bagong padha raharja sapraptamu. Lah iki aku ngunekke edan ati wangsuli ngunekke Bagus ati wangsuli karepe piye? Wah, Gong. Kowe engko ora tak ajar dhewe lho Gong kowe engko. Iki marahi geger tenan. Terus, aku ki ngilo wis sok semaput lho. Kok dunekke Bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu, wong ngelulu ki ngungkuli wong ngece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ki ya ora rumangsa Bagus kok. Kok Prabu sampun, Bagong ngaten ki mawon. Bagong padha raharja sapraptamu. Slamet. Lho. Aku ki ratu, iya ndeng lali aku nggih. Pengaturipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambikala. Yo. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Nun nggih, mangkeke riku kapan-kapan tak jupuke. Lho, pangestuku kapan-kapan dijupuke piye? Alah, pangestu ora basa ngene gawe masalah. Bagong iki bribek-bribek to. Ah iya. Petruk padha raharja. Wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun. Aja gawe geger. Padha raharja sapraptamu. Pangetunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong padha raharja Petruk. Nun inggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya, Bagong. Nun inggih kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel. Marahi cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke Panakawan, Den. Iya Bagong. Petruk Bagong padha raharja, Petruk Bagong padha raharja. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun inggih
Sewu-sewu kalepatanipun ing ngabdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa. Apuranta ambok bilih wonten lepat kula nggih kula mun jatur nesa paduka Sang Nata. Iya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe nggih. Bapakmu Semar kena ngapa teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong. Mripate niku kaya ora nyawang apa-apa pendak dina mbrebes luwih metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kula warga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula mentah diparingi ilmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula mentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe pepinginan ki ngendika karo anak-anak, pepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi, terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegek ugeg sak nun sewu kula tak nirokke suarane Bapak ni Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa. Mengko mundhak enten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane Bapak. Apa tegese undhak ing pawarta sudaning titipan? Undhak ing pawarta jaman sakmangke sampun lembrah. Tegesipun sakmangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol. Tekan kidul melih pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undhak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah samangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun pundi mawon pun wonten niku. Iya Petruk nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, Bapak ngendika ngenten iki. Truk, aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo biyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta ki kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamatan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu merga perkara sing sepele, bekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentala karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae
negara Ngamarta ora bakal kuncara ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lho kaget. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong. Ah, kaget aku. Ngono. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten bapak wis dhisik-isik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni. Kuwi ora, ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha memungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem ayom tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi embane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene to. Kowe tak kongkon suwana pepunden Pandhawa aturana rawuh ning Karangkajempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karangkajempel, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karangkajempel, Truk? Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane. Kawula iki butuh digatekke. Kawula iki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumregah rasane, rumangsa handarbeni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karangkajempel menika supados nyaketi sangganing para kawula. Mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara, ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten Karangpradisan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan pangreksanipun Sun Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan kula dipun utus dening Bapak Semar supados samboyong dhateng jengantika sinuwun sak kadang-kadheyan rawuh wonten ing Karangkajempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garing cangkemku omong terus ora ana. Dados niki Semir, ora ngawur, Semir iki lurahe kene. Semar aku iki melu-melu kowe, Gong kerangan. Iki bengi iki aja nyebut Semir, Semir iki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sak gedhagan menika. Mergi Karangkajempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik, kemajane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten sagun ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Gong? Mboten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pangareping masyarakat, padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Bon iki mawon sak teruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karangkajempel, supaya luwih iso memajukan
pembangunan lahir batin Karangkadempel. Wonten niku cekap semanten atur kula menawi wonten lepat Agung Pangasama Petruk nun Pandhawa ki ora mingaku. Wah nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petruk. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werkudara nggih. Wis midhanget ature Petruk munggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petruk. Nun. Yen bapakmu butuh Prabeya, aja metu saka bapakmu. Ning jupuka saka Jodipati. Dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu. Wragate saka Jodipati dientekke ora apa-apa. Alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk. Poin, Gong. Wah, lumayan iki. Petro aja ming Jodipati, Madukara ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Tro? Omongane bapak aku bendahara ya. Oh. Bareng danane masuk kok njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kok ana omongane sampeyan dhewe aku ki wong jujur. Oh beda ro gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek dite. Aja iki didapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng kae ya. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Iya Petruk yen to pancen mengkono. Aku bakal budal marang Karangkadempel Petruk. Yayi, kula nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk, aturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok malah samangke dipun tampi menika aturipun Petruk lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nuwun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petruk, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petruk ngendi ingkang kudu tak dhisikake Ndrawati apa Karangkadempel. Oh. Ngoten to. Iya Petruk. Gong. Proposal ra sida masuk, Gong. Ha piye? Sinuwun Ndrawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinuwun Ndrawati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinuwun Ndrawati. Terus Sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru, ning nganggo tata krama lho, siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton omong, iki ngomong ning arep Pinalendra. Heeh. Nuwun sewu Sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep bar-bar pisang abubur-bubur jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin lairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penamumu ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinuwun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Kaka Prabu Ndrawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki men-men kaya nggon TV lho, Tru. Mboten apa-apa, percaya mboten apa-apa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya,
niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Kelire piye Bagong? Ngaten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing agem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa ta? Apa ta sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa apa? Sapa ta? Sapa ta Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon, carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat. Ratu Angkara murka, monggo dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Wah, mudhar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insap ora gelem, anane mung tumindak sak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring pegebluk niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku ra wis ganjil to. Nggih to? Satu. Terus sing nomor loro nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dinggih tumbal niku api-apike ming dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos menika panggesanganipun kawula sanegari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane, wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet poing ranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka 2. Ana neh Ragong, ana iki pokoke tak kupas tuntas. Iya. Nang kok ana masalah? Kowe lho, Tru. Lho. Kok ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Angka 3. Betul. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ngoten. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ula dadi dhuwit. Dhuwit dadi meja. Aku biasa nek dhuwit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi dhuwit niku wong sulapan. Ngoten. Terus wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriya. Kalian Sinuwun Ndarawati babar pisan mboten. Ya nek niki Sinuwun Ndarawati tenan. Lho nek palsu. Nek panjalmaning mungsuh, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantik panggraitane maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mula sak menika Ratu Lenggasiniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok, ning nganggo netra batin. Inggih menika permana sejati, aja nganti ketrusuban. Wapokmu kapan? Aja nganti ketrusupan telik Mangendrajala
ingkang marajal saka sela-selane Garu. Oh, apik ta, Tru. Mulane aja sok ngecese aku iki ya ndek sastra. Ya ndek sastra, aku sastra patri. Sastra patri dengkulmu ora. Padha ngoten, patri menggalih. Ya nek Kresna tenan, nek udu, wah wis kebacut meneke Pustaka Jamus Klimasada jebul diwenehke Kresna palsu. Wah, Pandhawa kapitunan sinuwun. Maning jadalan sekertaning bawon iblis lanet. Petro kan nombolo. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah apa? Dinas ngene iki piye? Aku meng ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Aku jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wangsuli, Petro kan Rabala kowe timbali nata mandura Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Darawati nggih Sinuwun Darawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyerwete kaya bedes sewundhawa tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Endah-endah yen batur gedhe bal 17. Wong elek nyolok mripat. Mung kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggaling Kyai Prabu Darawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wis gerang tuwa dadak ditunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe iki. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Darawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Mas ngerti aku ora melu mau truk. Yo tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis duneke ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tan trimanipun Sun Mandala keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Darawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isian nang kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Kyai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinuwun Prabu Darawati. Lho, sing tak una-unake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora una-unake kono kok. Ning aku kakangne Kyai Prabu Darawati wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi malan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok dadi dunek-uneke kok kremah-kremih. Ndekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang wah. Pakake macan sisan. Kok ngancam kok pakake macan lho golek macan endi ora. Ngene Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean niku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng.
Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Wis lho, biyen wani, saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos, kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendheh karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengelek kawula cilik. Kowe aja ngecek karo kawula ngene iki. Kowe ngunak-unake kawula, kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong, ngedhukke kowe ora ana trung kedheping netra, glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngayal. Iki wis ngawul. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Non, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku Nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih, Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kepengin diajeni ngajenono. Nek kepengin disembah nyembah. Nek kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedibal 17, wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukurane karepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arepa Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit. Manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trima. Iki nek karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diuntomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedibal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing goragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedibal 17. Nek ade sing dunake kowe ora masalah. Aroma. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampean ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam padang ki, bapak gojek karo simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning ndero dadi Bagong.
Mula nek nganti kowe ngecek karo bapak, siji ngecek karo bapak, loro ngecek karo simbokku. Wow. Tatahe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Duntang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan saking anake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah ayo. Menyang ngendi bapane moneter Kadek Dayan? Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi pamane neter kadejan? Wah, ora minggat ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong, latal kalih kula ora karo Bagong padha gedene sinun. Ayo, metu coba Petro. Wah, anu sare cakalan kertane bawa barang. Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petro. Pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun Kang Senan kalih si Petro, "Tro, engko nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak yo ora baen-baen." Terus kula mandeg kalih Petro kalih ngombe wedang teng angkringan. "Ngene wae, Tro, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe." Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho, Tru. Oh ya, siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa? Kalih kula kalih Petro. Iya, Bagong. Nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petro wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakangne Kresna, Petro kakangne Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, aji mungsuh aji. Kok kewanen kowe? Wis pun niki pun tak tekati mudhar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon kula tinggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu pun dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok? Anak kono wani? Lho. Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki tegese aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kualat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Pamrana. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petro, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya. Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Isa. Wani tenan karo sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Ngapunten dandan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean mawon, Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen, men. Ya semangkean. Lho, iku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Klimasada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekne ning negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi.
Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku ki kadigdayanku ping buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakke iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, anjing. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok. Ora. Waduh cilaka mok aku ki nek ora duripke ora urip e. Tenan ku yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah, wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werkudara bareng tok jak gojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, mung rek gas durus. Watu kok sesuk. Sesuk ancar dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak ndasmu. Ben aku arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya, kula nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Nggih. Nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati, Bagong. Ndarane kula sedaya nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, karang teng kraton iku wonten ming maem terus. Aja dinggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang. Nemelange iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Ndorku ndorku pamit. Iya sing ati-ati. Ndrono kula sedewo. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu ndapa. Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah none nggih karang kula niku Petro ki nek nesu wonten ikae. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladewa mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih? Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nal. Nggih, atos-atos.
Kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA-ku ya. Inggih ngestaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan inggih. Pun ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal pasilan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke. Nemerangi tenan Petron niku. Ora jan niku iki bola-bali arep ngopo. Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok yo ngulungi pira 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitih kreta mau tekan kene. Walah. Ora duwe. Alah ru ngomong iki mau. Edan puli-puli banget ya. Puli-puli banget. Dara sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. Waduh semayani. Yang kowe nggo 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah lali aku ya ngapura ya. Karang kuwi kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah gleleng padake. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono dak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom lho. Lho, ling ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Iya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Wo. Cahanyan. Kowe ndedhet 200 ora? Lho. Gadah ki lurah. Nek asile. Lho, disuwun ampun. Ah, kene ta. Ah, pecat kowe. Ngerti aku ora? Iki Lurah Bagong. Abdi Kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kae aku. Oh nggih. Nyaur njaluk Kresna. Oh inggih ngestaken dawuh. Kae Werkudara apa memper kae. Ning jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula nuwun paring dawuh. Kula nyuwun pamit parengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati.